Yo, suarane duse ambek semilir angin menandakan mangsa ketigane wis teko. Kok matuk. Kang cek home base, pemindahan home base. PT ini piye Kang? Ya kita cek niki. Nah, iki. Iki pemindahane. Oh. Jadi iki watu kiyoke engko dipindah ditata ning kene. Nang ya iya iki. Iki watu kiyoke wingi, lho. Lho, sing nang samping kene iki, sing nang jero kene iki diingi lho, watu kiyok diingi. Lah, iki di dukiri ya lho, terus dipindah rene. Lah engko ditatoni ngono kuwi lho, Kang. Sik, Kang. Nah, iki. Nah, wingi wis pagere tembok raksasa. Kayak dibongkari. Rodone digawe ngono, ya to. Nah, iki. Nah, engko ditatoni ning kene. Jadi engko bentuk engko sik nunggu tukange, Kang. Kang ya iso coba nih. Sik nunggu memang. Ukurane piro Kang ukurane? Ukurane iki paling kok ya kok kene iki. Kok kene iki. Sampai kene. Sampai kono. Kurang lebih 15 kaki ke barat. Terus ngalore kok kene lho Kang. Paling gini sampai dus bles nih sak lore cagak iki paling kok 12 kaki. Kok ngeplong gini iki Kang. Iki palonan. Jadi engko nek makan damen marane kan mlebu kene to. Ya. Mlebune damen iki biyen bekas kalenane apa uyuh, dalan uyuh. Itu nang jero kene kan biyen kan. Nah, iki. Nah, engko dipindah ning kene, home base terbaru, gitu. Dipindah ning kene, gitu. Nah, langsung menghadap ke selatan Kang, bokonge engko nang lor ngono Kang. Jadi kebentuk engko mlese Kang, mlese ngene. Nah, jadi dari uyuh sampai kletong langsung uyuh langsung parane rono, gua rono ya terus kletong engko parane gua nang ngono. Jadi bentuke engko miring. Nah, engko kok kulon kuwi dipager. Dipager nek kolor engko bladah, kolor bladah ngono pembuangan kan ngalor to, Kang. Nah, iki sik nunggu tukange Kang iki, Kang. Ngono Kang ya iso iki. Nek dhewe iki taneng gawe dhewe iki engko gak enek anu, Kang, gak enek apa sing dienggo imbangan. Ngono Kang ya iso. Nah, ya. Pemandangane gunungnya cerah. Masa ketiga lipari ini ya wis warai jebul wis arek kuning hari ini. Kang ya iso iki. Nah iki. Iki yo watu kiyok ini. Jadi pindah ning kene. Tugasé. Yo kan nih. Malah men gulung-gulung nggak jelas. Kang ya iso iki. Nah, iya. Nah, dipindah ke kene.